kelakep iki gek wis almarhum iki engko. Astagfirullahaladzim. Mbah, tangi mbah. Wah, urung apa-apa lah wis almarhum. Aduh. Tulung ana aku nih. Sik slamet iki tibake. Etan taun Baladewa. Perang ranggawe aturan syukur ndupak rai ngamplengi sirah. Nggih ngoten niku Baladewa. Ya minggir tak papake ana kene. Tak depane sing jenenge Baladewa nih. Aja mlayu katolek garing atiku. Mandeka dhisik. Ayo, jare kowe pendeta kang sekti. Kowe jare pendeta pabrik kawruh gudhanging ilmu. Arep materi Pandhawa ya iki langka ana Baladewa katolek garing atiku. Sik sabar. Baladewa. Piye? Kowe apa ora isin? Isinnya apa? Kowe iki isih enom, tenagamu isih rasa. Kowe bondo yuda adu atos sing belum uleting kulit karo aku. Mongko aku ki wis tuwa kempong perot jambul wanen kulitku wis kisut balungku wis kropos. Umpamane kowe menang jotosan karo aku, menangmu ora kondang, umpama kowe kalah malah babar wirang. Karepmu piye? Aku ngerti. Biyen kowe tau dadi pendeta jenenge Wasi Jaladara. Iya apa ora? Lah kok kowe ngerti? Aku brosing. Kowe tau dadi pendeta. Ngene wae. Yen umpamane adu kekuatan jotosan aku wis ora sanggup, badanku wis tuwek. Kowe pendeta, aku pendeta, adu ngilmu wae karo aku Baladewa. Yo, yen pancen kaya mangkono, tak iyoni apa kang dadi aturmu? Ibarat kowe sing dodol aku sing tuku. Pisan tak jajaki sepira ngilmumu ku Maradewa. Ya. Kowe apa aku dhisik? Kowe wae dhisik. Heeh. Adu kaweruh karo aku Baladewa. Yen kowe iso mbatang utawa mbedhek apa kang dadi cangkrimanku. Nyata kowe luwih sekti, luwih dhuwur ngilmumu timbang aku. Rungokno kanthi trewaca Baladewa. Sadurunge ana awang uwung, jagat urung gumelar, manungsa urung enek. Sing ana kuwi apa dhisik Baladewa? Jawaben. Tak baleni meneh. Sadurunge ana awang uwung, jagat urung gumelar, manungsa urung ana. Sing ana kuwi apa dhisik? Ayo. Yen kowe pancen wong cerdas, yen pancen kowe pendeta kang peng-pengan. Jawaben apa kang dadi pitakonku Baladewa? Sajake kok angel to, Mbah. Sadurunge ana awang wong manungsa ora ana, sing ana apa ya?
Ayo jawaben aja plentas-plentus kaya tikus anyang-anyangen kowe. Aja tolah-toleh kaya kipas angin kongslet kowe. Ayo jawaben. Baladema. Sik aku sik mikir. Ah, mikir nganti sedina ping 7 urung karuan kowe iso. Sadurunge ana awang wong manungsa urung ana jagat urung gumelar sing ana kuwi apa dhisik? Wah. Piye Baladewa? Aku ora iso. Alon-alon, Mbak. Mestine wae Baladewa ora iso. Ngono kok jere pendeta pengpengan, jere ratu kang kasuwur ana saindenge Nuswantara. Oh alah Baladewa, Baladewa. Ngono wae kowe ora iso. Kowe iso naleni, kowe kudu iso ngudari. Saiki tak balikne karo kowe. Kumaradewa. Sadurunge ana awang uwung jagat urung gumelar manungsa ora ngono. Sing ana apa dhisik? Mestine aku iso wong sing naleni aku, sing ngudari yo aku. Jawaben. Heeh, bakal tak jawab rungokno gobokmu lekno mripatmu. Sadurunge ana awang wong jagat urung gumelar manungsa urung ana. Sing ana iki cahya abang ireng kuning putih mudar kowe. Oh, sadurunge jagat gumelar awang wong urung ana sing ana cahya abang ireng kuning putih. Heeh. Sik tak cethakne. Sadurunge ana awang wong jagat urung gumelar manungsa urung ana. Sing ana kandhamu cahya ireng abang kuning putih. Bener. Lah banjur manungsane urung ana, jagate urung ana, urung gemelar. Sing ngarani abang ireng kuning putih kuwi sapa? Modar kowe. Sapa, Mbah? Sapa jawaben? Jagat urung gumelar, awang wong ora ana, manungsa ora ana. Sing ngarani cahya ireng kuning putih abang kuwi mau sapa? Sapa ya? Ni pripun? Sapa ya ni? Aku ya ora ngerti. Lah panjenengan nang saking pundi? Aku ya mung maca koran lho ni. Aduh. Ayo. Sadurunge ana awang wong manungsa ora ana jagat urung gemelar lah kok sing ana cahya abang ireng kuning putih kuwi sing ngarani mbokmu apa piye? Mbokku ya ora ngono wong manungsa ora ngono. Cetha yen kowe pendeta kang ngayawara. Cetha kowe pendeta gadungan nampik ora becik. Pendeta ora ngerti dosa, ora ngerti neraka lah kok mateni manungsa sak penake kelakon jejeg tungkak kowe. Mandek dhisik Baladewa. Mandek dhisik aja kesusu. Kuwi mau aku karo kowe sik adu ngilmu. Adu ngilmu? Heeh. Ana meneh kudu adu ketangkasan olah gegaman. Yen kowe bisa ngalahke kabisanku, aku mundur bebasan, aku gelem dilatih delamamu. Yo yen pancen kaya mangkono. Coba aku pengen roh sepira kaprawiranmu, sepira katengkasanmu. Tak waspadake kanthi permati.
Baladewa piye? Apa sing tak regem iki? Kuwi wujude jemparing. Jemparing iki tak regem. Orang gawe gandewa. Dina iki tak gandewani batin, tak sebul melesat ana angkasa. Apa kang bakal dumadi aja kaget kowe Baladewa. Samar pamoring sukma oh wah ladalah apa ora kowe panah tak templekke ana epek-epekku tak sebul melesat ana angkasa ngeneki manuke nganti mati Sangkuni pripun Mbah kowe gumun apa ora bayuh gumun pol kula urung tau weruh pendeta kok sektine kaya ngono bah rugi yen ora meguru kalian jenengan mongko mung sawujude jemparing ditemplekne tangan disebul iso melesat ana angkasa ngeneki manuk nganti tumekaning pati wah manuke wis almarhum tenan wah kula gumun Mbah menungsa kok sektine kaya ngene mesti wae Kumaradewa kok dilawan Baladewa piye kowe gumun ora karo kasektenku aku gumun karo kasektenmu mesti wae kowe gumun kowe apa iso kaya ngene aku ora gumun merga kowe iso mateni manuk iki. Ning aku gumun kowe iki pendeta kok mentalan eram lho. Aduh, sajake selong neh ini. Kowe iki pendeta kudu ngegungake dhuwurake rasa tresna asih kelawan sepadha padane ciptaning Gusti kang ngakarya jagat. Lah iki manuk kang ora salah ora dosa mung krana kowe pengin pamer kabisan kowe pengin pamer kekuatanmu nganti manuk iki mbok korbanke nganti manuk iki kok pateni lho jane kowe iki normal apa ora kowe Kumaradewa kowe nandang dosa karo manuk iki kowe nandang dosa karo bojone manuk iki lho kok teko bojo-bojo barang to umpamane manuk iki lagi kumlebak ana angkasa lagi golek mangan golekke mangan bojone keng sing lagi angkrem ana susuh manuke kok pateni bojone ora entuk pangan ning susuh jebul bojone mati kowe dosa karo manuk iki karo bojone manuk iki dina iki dosane bakar tak lebur bro mbok lebur piye? Aku iso gawe mati, aku ya iso gawe urip. Ladalah. Saya ngaya wara ucapmu. Kowe kandha kowe iso gawe mati, kowe iso gawe urip tegese kowe bakal nandingi kekuwataning Gusti Allah, kekuwataning Gusti kang ngakarya jagat. Mongko sing iso gawe mati sing iso gawe urip ora ana liya kejaba Gusti kang ngakarya jagat. Alah aja kakean ngomong kowe. Prana jiwa sing dadi desane delengen bukti lan nyatane tak deleng urip ana. Iso nguripi manuk iki tak sembah ider-ideran kowe.
waspadakno. Tak uripke manuk iki kowe kudu nyembah delamak aku pedhita ping 7. Ana urip niat ingsun mateng aji kodhong kuning apa ta isine kodhong ning cakat wetan apa isine cakat wetan mati-mati krana kersaning Allah tak damu urip ni pripun kok ora urip perasaan kula ora penak ni ayo uripno kok ora urip ya ni uripno uripno makon kisinan kowe musuh Baladewa senggone pripun kowe iki mbok ya ide apa usul apa ngono ta ni ben aku ora kisinan ning kene ni isik pertama lek kisinan sok mben ra ditanggap neh lho ni nggih kula niku biasa lek ngurip niki gari ndelok umure lho Mbah umure piye sajake lek isih nom ya cukup ndok bebek 8 campuri madu diublek campuri kunir diombe len sajake umure wis tuwek ya ndok bebek 28 campuri madu sak gelas diublek diombe kuwi biasane ngono asem kowe iki kowe takoni tenanan kok malah ngejak guyon ayo uripno katur gati-gatiku Baladewa piye iki sajake bengi iki aku lagi apes piye biasane tak damu ki urip tak damu ndase iki biasane urip iki kok ana urip cetha yen kowe pendeta kang ngaya wara ngene wae adile ngene wae Baladewa iki mau aku saiki genten kowe sing nuduhke kekuwatanmu coba urip ana manuk iki Kumaradewa aku ora iso nguripi manuk iki mergo aku dudu Gusti Allah ning dina samangko aku iso ndonga marang Gusti ngakang-ngakarya jagat mbok menawa kanthi lantaran dongane Baladewa dasare manuk iki dudung titi wancine tumekaning pati mbok menawa dongane Baladewa ketrima dening Gusti dijabahi dening Gusti manuk iki tak dongakne bisa jati-jati satengah nirwala kocap kacarita mangkono sendakep saluku juga nutupi babakan hawa sanga ngeningake cipta Pancalandriya kayata mangkono Prabu Baladewa tansah manekung dedonga puji dikir wonten purbaning Gusti kang Maha Agung Gusti kang Maha Rahman Gusti kang Maha Rahim nyuwun donga supados manuk ingkang kining jemparing saged jati satemah nirwala kayata mangkono sajake katampi katrima dongane Sang Baladewa katitik hangambar ganda arum mangambar ganda arum cumlorot saking angkasa cahya biru ngenengi manuk kang lagi mati kocap kacarita mangkono kebiaring tadet manuk bisa jati satemah nirwala mibur ana angkasa kaget kang samya molat
Wah, dalah. Pripun, Mbah? Isinan. Isinan pripun didongani? Baladewa manuke malah iso dadi manuk tenan. Iki yen ora dalang Banyuwangi angel lho ngene iki. Yen ora dicampuri santet-santet sithik. Manuke mibur dicekel tukang son. Ingunen kuwi engko berkahi. Pripun niki aku ora kurang dalan. Dianggep aku pendeta saudon sauripan. Aku duwe gaman. Dina samangko bakal tamani gamanku lebokne Gendaga Baladewa. Motar badalah ayo untek kowe rak lebokke Gendaga. Ni pripun? Baladewa wis beres. Ayo lumawat ana negara Ngamarta. Ngringkehake wong Pandhawa supaya Bratayuda Jaya binangun ora bakal dumadi. Monggo kula dherekaken. Miat langening kalan nyuwang aglar anda muncar Ayi. Kepiye Kakang? Iki sajake awak dhewe wis mlebu ana negara Ngamarta ana tanah Jawa. Kae ana regol gapuran ana tulisane Pradesan Karang Kadempel. Ya ing kono dununge ya kuwi pamonging atuwuh pamonging para Pandhawa. Semar Badranaya. Mawantu-wantu dawuh sinuwun Prabu Laksana Dewa supaya aku lan kowe kabeh mlebu ana klampis ireng
nyekel Semar Badranaya krincung sikile bondo tangane. Aja selak kesuwen, ayo goleki Semar Badranaya. Ayo tak derekke, Kang. Gedel gayuh gegono Sira Rama daya padyana yaksa guncang krama namanya wil kataksini ing Petruk dalem Bagong dalem dina iki anggonku mapan ana klampi sireng utawa karang kadempel udakara wis ana meh seminggu nunggoni bapakmu kang lagi nandang lara utawa lagi gerah. Nggih. Sadèrèngipun matur suwun panjenengan menika sampun nderek ngendangi lan ndongake bapak kula Semar kang lagi nandang gerah. Iya. Mawantu-wantu dawuhku ya, Tru. Kowe jejermu dadi anak kuwi aja nganti waleh anggonmu ngrumat wong tuwa. Awit urip ana ngalam donya iki siji kudu bisa bekti karo Gusti kang akarya jagat, loro kudu bisa bekti karo wong tuwa sing mukir jiwa ragamu ya bapakmu kuwi Semar Badranaya. Kudu kok bekteni bebasan wong tuwa kuwi jimat sing iso ngucap ridone wong tuwa ridaning Gusti kang akarya jagat. Mula dina iki bapakmu lagi nandang lara, lagi nandang gerah, kowe kudu sing telaten anggonmu ngrumat ngupayake supaya Kakang Semar kuwi bisa enggal jati satemah nirwala. Nggih, kula menika nggih. Mboten kurang-kurang anggenipun ngupayakne bapak kula Semar supados enggal saras kula suntikne, kula pijetne. Nanging dereng wancine bapak kula Semar menika lekas waras gawi jati satemah nirwala. Iya, kowe kudu telaten. Awit sadurunge aku mesanggrah utawa mapan ana karang kadempel iki aku ngimpi utawa nyupena lho, Tru. Lho, panjenengan ngimpi napa? Aku ngimpi yen to dina iki ana banjir bandang kang ngenengi pradesan Klampi Sireng. Kakang Semar Badranaya nganti katut saking bantering banjir, bantering banyu. Aku nduweni panyokrabawa kang ora becik, mbok menawa banjir kuwi minangka pertanda utawa trubusane mungsuh, Petro. Nggih. Kula nggih tansah mboten kendhat anggenipun nyuwun wonten ngarsaning Gusti mugi-mugi Klampi Sireng utawi Karang Kadempel menika tansah tentrem manggih rahayu. Iya. Lho, Petro, dalem kae lha kok ana prajurit ampyak awur-awur. Sajake kae dudu wong tanah Jawa. Genderane gambar Banasmati sajake kae arep rene. Wah, sapa kae? Ayo diperpeki.
Ayo dipethuke sapa kae sejatine prajurit kowe to. Ayo gong, berapa gong, ayo. Wah! Rejo mawur mangawur wurahan dengaraning ngajurit gong maguru gongso tetekadya butulo wadalah durung nganti cala obor lintang rembulan ngenku ngampah weladan pradesan Klampi Sireng. Iki lakuku prajurit kecegat Wanaraseta utawa kethek putih kang gawe busana kawarabon, gawe busana kapanditan. Mburine ana manungsa kang aneh-aneh manungsa ning kok duwe cucuk. Mburine meneh kaya ana manungsa sing kaya ceret. Iki bangsane apa iki? Yen kowe pitambuh lawan aku Senggono Anoman Edian ning tanah Jawa ketheke iso wawan pangandikan cara manungsa. Anoman kowe, Anoman kang dadi aranku balik pitakon kowe sapa? Tumenggung Panigas Jonggo, tumenggung pedhut samudra kang dadi aranku. Kae sing ana mburimu kae sapa man? Aku Petro. Sing mburi dhewe kae sapa? Aku Gatotkaca. Lho, Gong. Aja ngawur lho, Gong. Gatotkaca. Wah, Gatotkaca, heeh. Kondange Gatotkaca ya otot kawat balung mesi sumsum gala netra kumala lidah jingga keringete bensin uyuwe pertamak. Apa pancen ya ngono? Heeh, tak dol malah larang. Aja guyon sik Gong, iki serius Le, iki serius Le. Ih, bolo sabrat. Ampyak awur-awur lakumu. Sikep gegamanmu gawa pedang berang tombak lan sak panunggalane mlebu ladan pradesan Klampi Sireng kuwi duwe karep apa blakotang terus terang bae Anoman aku bakal goleki buron laronku dina iki ora ana kidang menjangan ana kene dudu kidang menjangan buron laronku ning tak cethake tak blakake wae buron laronku ya kuwi Semar Bata
Badranaya. Semar Badranaya. Ya. Mula dina samangku kuring ngelopak pipi kanthi perlu ngalus kowe aja nganti dadi pepalangku dibang dadi korban sia-sia. Yen wis temu kalawan Semar Badranaya bakal tak krincung sikile. Bakal tak bondo tangane tak tugel gulune adai glempo pasrahke latu Gusti Kuna negara Tunjung Langkaban. Delangap waton bisa ngucap dina sapangku para wadya sabrang para wadya buta tak gawe giri sayembara. Apa giri sayembaramu? Yen wis bisa nglangkai bangkene Anoman, kowe bisa mboyong Kyai Semar Badranaya. Tahu apa karo Semar Badranaya? Dudu sanak dudu kadang. Yen ilang aku melu kelangan. Walah dalah. Cetha yen pancen kaya mangkono kowe kang dadi pepalangku, ora gelem sumingkir berkekuk mutawaton. Ana tak ibaratke kowe kutuk marang sunduk ula marani gepuk. Kowe ora ngerti sikep gagaman mangatus-ngatus. Atus bareng ambrus 1000 bareng maju. Arep tinggal gelanggang colong payu musuh diapura. Wah, kurang bejamu. Takon mati kowe dening aku kowe. Awas gong perang gong, ayo tak ewangi terus. Wah! Wah, kejan. Wah, weh. Wah. Wah. Bodoh. Wah. Ora kena sinong gendeng. Ayo. Wah. Weh. Wah. Ha. Wah. Weh. Nok tanganku pecah dadamu. Kowe hamronge. Wah. Wah. Weh. Wah. Weh. Somlayu. Wah, man. Tas. Oh. Wah.
Kruyuk le. Wah. Ah. Wah. Mencolot. Weh. Hut. Oh, wah, waduh, wah, ya, wes, hut, hey, oh, hut, wes, lo, hut, hey. Candak kowe pun ho hut kowe wah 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 wala wah bocor ndasku wah mati kowe Sandra hos weh wah weh wah wah weh hos lo weh wah ain hos lo weh wah Sandra weh wah as wo ah hut hos lo ho hit hot we wah aduh aduh wah itian hot we hos lo hut ah weh, wah, weh, weh, hot weh, ah, weh, pisan kasmo, tiar gue. Ayo maju. Mundur, mundur. Kawe. Hut. Ho. Ho. Hut. Mati. Wo. Ah. Wo. Weh. Hut. Weh. Waduh. Wah. Ah. Wah. Ah. Wah. Ah. Wah. Ah. Wah. Ya. Aduh yuk. Wah. Wah. Ayo tangi. Oh. Ah.
Nggih, jenengan jukukne penonton sitok sampean gowo rene. Heeh, sampean kekne penonton sitok. Penontonnya bose. Heeh, karene. Heeh. Nggih, monggo sinten sing beto mriki? Heeh. Ah, monggo mriki, Pak. Ah, beto mriki, Pak. Ah. Nggih, woh, nggih. Wis, nggih. Paringi mik Mbak Sinden. Oh, nggih. Niki kali nyoting niki. Oh, nggih. Paringi mik. Ampun medun riyen paringi mik riyen. Nyepeng mik riyen, nyepeng mik. Nah, nggih. Matur suwun. Namine Bapak sinten? Pak Eko. Pak Eko nggih. Ah, wis nggawone wayang tak hadiahi. Tadi maju mriki Pak Eko. Nah, niki. Saya aja. Sampeyan ngerti jenenge iki tak tambahin neh. Niki jenenge sinten? Petro. Tambahin neh. Nggih. Neh napa mboten? Nggih. Namine Bapak Kepala Desa sinten? Nggih, tambahin neh. Sesuk didongakne Pak Murdadi neh nggih. Dadinya 50.000 neh. Padan. Yo, munyuk edan nih. Yo mereo mumpung untumu ra lara man. Ayo. Ya. Wah. Wih, as. Wah, aduh, ngenjeloki kowe. Wah. Wah. Gelandotan wit. Aduh. Wah. Yo. Hos. Wit. Oh, hos. Wit. Go. Wit. Stop. Hey. Wah. Aduh. Woi. Wah. Weh. Hos, lo, ah, weh, wah, weh, baleni nih, weh.
edan. Ana pawongan gedhe dhuwur rupaning ganteng. Sapa? Dalange edan. Segara sapa sing nguyahi? Wah. Ayo. Wah. Woi. Wah, mendal kaya cor-coran. Put. Wah. Put. Wait. Wah. Weh. Aduh, yo motar aku. Aduh. Aduh. Ngadeg ya. Wah. Aduh. Bah. Bah. Ah. Bah. Bah. Ah. Bah. Weh. Bah. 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 Weh. Wah! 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 Ah! Wah! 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 Mati! Yeah! Mas ojo dipleroki. Mas boyoki. Tingkah lakumu kudu ngerti cara. Bakuke iku budaya. Pancene bener kandamu. Ojo dipoyoki. Tingkah lakumu kudu ngerti cara. Kabupaten Ketimuran mbok yo sing eling iku budaya. Kumandang
Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduk. Waalaikumsalam. Swastiastu, namo buddhaya. Salam rahayu rahayu sagung dumadi. Iya, Mak. Heeh. Nduk, piye? Tak kanthi leren sawetara ngono. Heeh. Kaping sepisan ayuh memuji syukur wana purbaning Gusti kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Awit apa Gusti wis maringi kenikmatan arupa kesehatan kewarasan. Oh iya saengga amak dhewe kabeh iso kumpul ana desa Pranajiwa, Kecamatan Pranajiwa, Kabupaten Lumajang kene. Iya, syukur kuwi hukume wajib, Nduk, supaya manungsa kuwi eling yen to manungsa urip ana ngalam donya iki ana sing nguripi. Iya, manungsa ubah ana sing ngobahake. Oh iya. Dadine awak dhewe wajib syukur. Oh iya ya Mak. Heeh. Jumbuh kelawan dawing Gusti ana kitab kaila insyakartum la azidanakum wala in kafartum inna adzabil syadid. Iya. Sapa wonge sing gelem syukur wana purbaning Gusti bakal ditambah nikmate, ning yen ora gelem syukur tegese kufur kuwi bakal disiksa tembene. Oh iya ya Mak. Kaping loro sholawat serta salam kunjuk dumateng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Dina iki wajan rumangsa seneng banget. Oh iya amak dhewe tinimbalan kelawan Bapak Kepala Desa Bapak Inggi Bapak Murdiono supaya nyanyi utawa nggelar pagelaran wayang kulit bengi iki. Iya. Ngaturake gunging panuwun uga ngagem Ketua Panitia Bapak Bambang Prasojo. Iya. Ngaturake gunging panuwun kagem Bapak Handoko Kasun sebagai koordinator doa lintas agama. Bono doa lintas agama. Awit apa nduk desa Pranajiwa iki mawarna-warna agamane ana Islam, oh iya ana Hindu, ana Kristen, oh iya nanging beda-beda ning agama ora ndadekake jueng-jueng paduntun lan sak panunggalane ning malah ndadekake sengseming sasama. Oh iya tak ibaratke kembang ana taman kae nduk yen rupane putih kabeh, abang kabeh kuwi kurang cantik, kuwi kurang menarik. Yen ana taman kae kembange ana ijo, abang, putih lan sak panunggalane kuwi dewasi tambah indah. Oh iya. Nyatane para warga masyarakat padha sayek saeka kati, padha rukun, bahu membahu, gotong royong. Oh iya sehingga terselenggara pagelaran sing luar biasa bengi iki. Oh iya, ruwat desa Pranajiwa. Heeh. Uga ngaturake gunging panuwun kagem Kang Masku ya kuwi Mas Diki sebagai koordinator kesenian. Oh iya. Terus ana Bapak Agus Kasun sebagai koordinator kirab budaya. Oh iya mau ya kirab. Mau ya kirab. Terus Pak Yah Nyoto koordinator karnaval. Wah jan besok tanggal 20 iki ana karnavale geden-geden nduk. Oh iya. Mau sing didhawuhne Bapak Kepala Desa. Terus ana Bapak Joko Wakil Ketua, Bapak Komandan Slamet Yono. Lan ngaturake gunging panuwun kelawan Pakku ya kuwi Bapak Pras. Oh iya. Uga ngaturake sugeng rawuh. Oh iya kanggo sapa Mak? Kanggo para tamu-tamu ingkang kinurmatan Bapak Kepala Desa tetangga sekecamatan Pranajiwa. Ngono.
anggene ngestreni melu nyekseni anggone Bapak Murdianto duwe hajat ya kuwi ruwat desa. Wah, tondo yen to Bapak Murdiono ki jembar sesrawungane akeh relasine. Boyo buktine para kanca-kanca kepala desa ya melu mahargyani. Iya ya Ma. Uga ucapan terima kasih ke Bapak Kasun Bambang dan Pak Kasun Napin. Boyo beliau seksi perlengkapan. Boyo tanpa adanya mereka wah tidak akan tersedia fasilitas ruwat desa. Wes pokoke kabeh bahu membahu gotong royong sayek saeka praya. Ucapan terima kasih kepada Bapak Kasun Bambang dan Bapak Kasun Napin kuwi mau. Oh iya ya Mak. Iki nggawa sak byangka Banyuwangi sindene tak gawokne sing ayu-ayu, panjake tak gawokne sing sigrak-sigrak, musisine tak gawokne sing mumpuni. Oh iya, kanggo ngibur masyarakat desa Pranajiwa. Iya, Mak. Saiki nyanyi dhisik, nembang dhisik, Nduk. Iki aku tak njaluk kabeh monggo jumeneng sedanten pesinden jumeneng riyin. Ya, sedanten pesinden jumeneng riyin. Monggo ana Mbak Amel, Mbak Risa, Mbak Wanda, Mbak Maya, Mbak Lia. Iya, monggo atur panglipur dumateng para pamiyarsa ingkang tesih cegah rungon dalu niki. Iya,